Oke. Ora paham aku. Pangapunten Pak Budi. Jedhuke Pak. Alah. Oh, betul. Kok salah? Dikekno deklamasi kok. Ya, deklamasi dengan judul Pak Budi Irama Ngebit. Pak Budi. Manuke cucak rawa. Pak Budi duwe manuk. Cucak rawa. Pak Budi buntute. dawa buntute. Buntute. Pak Budi akeh wulune. Akeh wulune. Yen Yen digoyang ser brodol kabeh. Gak nesu terus kowe. Ayo mau iringane iki yo kliru. Nek kowe timbang gak iso deklamasi, nyanyi juga boleh. Boleh. Silahkan kamu ambil penyanyi yang kamu sukai, nadanya di G coba. Heeh. Ono milih. Ya. Nadanya di G. Oke. Yang mana? Hari ini Asik. aku bersumpah. Mbak mikir sampean, Mbak. Iki rada mendek. Lah, ndase idonono, Mbak. Masa enek ndas kaya pengidon. Akan kubuka pintu hatimu. Namanya Mbak siapa sampean? Mbak siapa? Namanya siapa? Mbak siapa ya? Alah. Jenenge Darmin. Hei, wong wedok. Jenenge siapa, Mbak? Namanya siapa, Mbak? Aduh, keliru milih iki. Balekno dal ketawa keliru milih. Keliru milih aku. Liyane ndek. Golekno liyane iki lho. Potensione dol no. Lali ra diuntir ora. Gile kita apik iki. Apik iki. Kita apik iki. Jelas. Ya iki sing diarani penyanyi 4 sehat 5 sempurna. Bergizi langsung lep. Hari ini Sing wedok kaya Kumurate, sing lanang kaya Komodo. Kumajaya. Oh ya Kumajaya. Aku bersumpah. Ben kita cekli. Ben saya gagah ngrayu wong wedok pantes ngono. Iki nek usum udan-udanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles enek terase. Lah, Enek kanopine. lagi roh bengi iki rai ki enek empere. Ayo coba. Hari ini Alah. aku bersumpah. Namanya siapa, Mbak? Iya, aku gila. Gila nyawang mong sedelok. Amangan ndal. Mbak, sampean iki nyawang aku gila leh nyawang ming sedelok, Mbak. Nek suwe ndal. Nek suwi ya mutah. Wong kok liyane ndal domoh nek kowe. Milih liyane, Ndal. Kowe tong. Iki. Nah, Ya. lah kelapi iki jelas iki. Mesti pilihane bener lah iki, Mas. Pilihane jelas bener. Bener iki kok. Irunge cilik, iya ta. Alise njlirit, Iya. kupinge cilik, cocok nek karo kowe. Jan cocok karo regane ndok. Ya. Hari ini Enak. aku bersumpah. Apik lagi. Apik nek iki jelas. Akan kubuka Serasi. pintu hatimu. Mbak, Sayang. kamu tahu nggak apa artinya cinta? Ndak. Cinta itu manis, Asik. manis itu madu, Cocok. madu itu dari tawon, dan tawon itu punya entup. Terus Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? lah Mau Mas, aku warek ngentup. Kowe iki aja sembarang ngentup, nek tawon sekali ngentup kan entupe keri. Lah nek terus entupmu keri, Yo tak baleni meneh. malah ping pira? Malah ping 2. Malah ping 2. Kita bernyanyi. Simon apa Mas? Oh, iya. Lagu yang kekinian. Coba. Lagu kekinian. Apa terserah kowe. Oh, iya. Duet. Duet. Duet apa, Mas? Ayang-ayang.
Boleh? Boleh. Oke, nggih, hayang-hayang. Bisa ya ayang-ayang? Bisa ta? Mas Mandol ayang-ayang bisa? Ya jelas enggak. Ora apal. Ora apal. Ayo tedong. Itu sih, sabar. Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapet tresno kendhat saking coba Tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Oke, yuk kita sambut ada Mas Lodong juga Mbak Ilvi. Ilvi. Puspo budaya. Ayang. Terima kasih sekali Sukron Suwondo. Kok iso teko Supran? Sukron. Kalau tadi sudah Mas Lodong duet, Ah, sekarang giliran saya. Oh iya, sampean. Kalau saya cukup yang enak-enakan saja. Apa, Mas? Dengan Mbak Vera. kita berlintang asmara Mbak Vera. Waduh. Karena sesuai dengan Mbak Vera dan saya itu kan sama-sama ada chemistry-nya. Oh, kecocokannya. ada, Mas. Kecocokannya. Oh, cocoknya ganti Mas. Ya cocok-cocok pada duwe irunge lho. Meh. Wong padha wongi terano. Coba. Ralnya kamu Mas Lodong. Oh iya. Suara saya agak serak-serak basah. Wong ayu tresnamu. Alah kok mesti guyon toh. Berarti kedenguran, Mas. Yo wis pas ya umume. Wong ayu tresnamu kinarya tombong susah jero ning batinku. Iya. Santap no rasa atiku Jadul. kula jroning kalbu. Ceng. Wes, rale ngono ae. Ngono Terus ae, langsung kita angkat Lintang musiknya. Asmara. Oke. Bersama dengan Mbak siapa ya? Vera. Ayo Vera. Oke, thank you, terima kasih Mbak Vera. Lagu ini tadi spesial untuk Mas Prisma yang ada di jauh sana. Yang ada di seberang pulau. Oke, spesial untuk Anda dan juga para hadirin, Penonton. Bapak Ibu penonton yang tidak bisa hadir, Yang ada- bisa menyaksikan lewat streaming atau YouTube. Aku wis nyanyi, Aku wis nyanyi. giliran sampean nyanyi. Ayo Nyanyi. silakan. Lagune duet boleh, sendiri juga boleh. Oke, nek duet wis kulino awakmu wis duet. Ya. Awakmu wis duet engko dikira aku neru. Awakmu dewe. Dhewe no. Lagunya lagu yang akak dari siapa? Lagu karya dari Bang Haji Roma Irama. Sesuai dengan karakter vokal kamu. Oke. Lagunya apa? Lagunya berjudul Gelundungan. Kok gelundungan nih loh. Anu Gelandangan. gelandangan. Lagunya gelandangan. Oke. Bang Haji Roma Irama. Oke. Loh kok nganggo blangkon nganggo ngene iki? Enggak pantas wong gelandangan no. Oh, Ya iya, macak iya. gelandangan. Ya, Macak ora gelandangan. pantes, no. Macak gelandangan. Salah, pengen jadi gelandangan. Kalau lagu pirang-pirang. Daplang. Yo macak gelandangan. Itu sesuai. Sesuai. Lu kok nganggo sepatu, Mas? Lah yo ora pas no. Ora pas gelandangan loh, Mas. Gelandangan itu enggak boleh nganggo sepatu. Wong lagu lho. Harus kita menyesuaikan karakter kaya gelandangan tenan. Penghayatan lagu Penghayatan itu itu perlu. penting. Wong lagu lho kok. Lho, gelandangan kok gawe celana. Yo ora Ora oleh. Aduh. Gelandangan Mas kamu ini. Lah, gelandangan. Mas Raga diringkes, ya. Kasut. Oh iya, sari-sari Mas Sari alah cah cilik-cilik kok ya ngerti. Oh, ya provokator iki.
Oh iya nganggo kasut kaos kaki. Ndak Iya. boleh, ndak boleh. Enggak boleh ya Mas ya. Tak boleh, Oh tak iya boleh. iya iya. Gelandangan ya Mas. Loh, Mas Lodong. Apa, Mas? Kok isih nganggo ngenekan? Lah alah. Ah, dicopot. Mosok ngene yo ora oleh. Gelandangan Mas. Gelandangan, Mas. Gelandangan iki menyesuaikan. Wes, iki wis kaya gelandangan nek ngene iki. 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 Alah. Iya, lah. Iya. Monggo ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken tetelan damel campuran sop, monggo. Tetelan piye? Oke, lagunya apa, Mas? Lagunya berjudul Gelandangan. Oke, lagu gelandangan. Ini nanti buat anunya ya. Oke, silakan musik lagu gelandangan digarap jadul tak tuk gendang tuk dut. Oh iya jame, dang jame. Ya ampun sik gawe jam to. Oh, tubak cucukan kowe iki. Cah cilik iki Ya pancen cah cilik aja mbok seneni kok. Cah cilik iki jujur Cah dong. cilik kok. Gelandangan yo ora mungkin pates ya. Gelandangan ini ngene ae lho, gelandangan. Matane kok yo awas. Coba ayo tarik. Oke, Mas. Nasib. Lagi, Terima Mas. kasih, matur nuwun. Lagi Mas, lagi asik ini lagi satu lagu lagi. Di Siapa, sini Kak? Mas. Siapa Di ki sing sini. meni? Iki lho. Ini Oh, iki neng lho. kono. Halo. Halo. Ya, apa Mas? Lagi Apa asik Mas? satu lagu lagi. Napa, Mas? Apa? Sembarang, pokok happy. Oke. Oke. Ben penyanyi ya. Heeh. Wirine Oke. lundal. Dal Iki- rene Iki gene kene wong sing nyanyi nang kene disawer nang kene kon rono. Kene ae. Kang Lah ya, Jo. mike lundal. Iya. Wirine ya. Mau aku nang kene aku. Lah nyapa kok neng kono? Akeh kene kok karo kono. Jangkrik nan. Kok Panggunge iki kene. goyak kene akeh kene ku ning panggung sithik kok. Ning kene akeh kok. Iki lho teko kono kuwi lho iso entuk 2 juta. Lah ning kono 750. Penontonnya madhep rene, ndol Penontonnya iki neng kene. Lah nek aku rene paling yo minger rene. Nyapo? Kowe neng kono ae. Nang kene ae akeh kene kok. Ya ora apa-apa Mas Lodong. Mbak penyanyi kan nyanyi ben. Oh, Siapa? kono lagune terserah, kono lagune apa? Ya. Akeh kene le. Kowe ra rene. Ora akeh kene kok nyapa ning kono. Kene 2 juta Bayu, kono Mas. 750 kok. Dusta. Ya. Ya rokoke, Mas. Ya, ya Kakak. Lah rumah samu piye? Kok iya. Dol kowe gak rene tenan. Ora, Lah nyapa? akeh kene. Walah, ben ra apa-apa. Bene. Ben. Ayo Mbak, tarik Mbak. Oke. Ya. Arep ngincengen jaluk kowe. Marbor nok lele. Matur nuwun Mbak. Matur nuwun piye Mas Mandal? Entuk sakmene lho. Oleh sakmono wingi. Iya no. Sak lagu oleh sakmono. Sak lagu sakmono. Pira wi jumlahe Mas? Ora tak hitung. Lah terus karepmu ya terus mbok nggo nyawer apa arek mbok nggo nyawer Ya penyanyi? ora to. Ini akan saya sumbangkan yang berhak nompo, Berhak menerima. berhak menerima Siapakah yang berhak menerima? adalah ketua panitia. Ketua panitia apa? Ketua panitia iki nggo panjer sok tahun ngarep. Oh, ketua panitia mbok kek iki nggo panjer Nggo panjer tahun, tahun ngarep ben nyapa? Lho, ya ben anggap neh. Ben anggap campur sari karo awake dhewe iki neh. Jono. Oh, iki minangka panjer. Noko panjer. Ketua panitia mbok panjeri. Tak panjeri no. Oh iya. Monggo apik tenan iki pribadine termasuk apik. Nek ra ngono. Monggo ketua panitia. Monggo Pak ketua panitia kula aturi Atau yang mewakili. yang mewakili monggo. Nah, niki. Monggo Pak Ketua. Silakan diterima oleh Bapak Ketua Panitia. Kata-katanya Mas Mondol, Pak. Pak niki panjenengan kula panjeri aja lali sok tahun ngarep nanggap kula melih nggih. Nek ra nanggap dosa. Sebabnya kok dosa? Lho, awake dhewe rugi kok. Ora kok dosa iki lho sebabnya nyapa? Wis nampa. Wis nampa panjer kok ora nanggap dosa. Oh. Ikhlas niki. Berarti tahun ngarep, Dol. tahun ngarep kudu nanggap. Oke, iki nah ya Dol ya rombongan iki Ya ya. rombongan iki. Wis sah iki wis dipanjeri ya. Nggih, Nggih. kepanjer, Pak.
Matur nuwun, salaman, bisa. Oke, terima kasih. Pun Terima kasih. sampean hitung piyambak, Pak. Duka niku pinten mengki damel panjer tahun ngarep nggih. Nggih. Niku udakara ya 2,5 juta niku. Kok akeh men lek mung akeh kok iso. Mas Mondol, Mas Lodong, Mbak penyanyi, yo 5 berdiri yo, 5 berdiri. 5 berdiri. Sepatumu ki lho, sepatune sapa? Lah ki entuk ning kerdus kok. Sapa iki? Entuk ning jero kerdus iki mau. Oleh nang jero kerdus. Oleh ning jero kerdus kok. Kae lho tunggale. Tunggale kae lho. Oh, Sepatune sapa kuwi? Paranono rene. Ngawur. Apa lagune terserah? Enggak terserah. Sing sigrak, Lagune ya. apa? Siap. Ya, Nduk. Ora. Ya, ayo. Oke. Oke. Iya, bersama Nyumbus Budaya kita menghibur warga masyarakat Dermo Jayan.